Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya bingah cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti. Nggih mbok menawi kula panjenengan kadang kala ngraosaken dados pribadi-pribadi sing sekeng, pribadi-pribadi sing ora sampurna, ning kula panjenengan kedah yakin bilih Gusti ngersakake awake dhewe cawe-cawe ing pakaryan dalem. Mbuh situasi kondisine kados pundi, latar belakange awake dhewe kepripun, Gusti tetep kersa nampi kula panjenengan. Wonten ing madyaning gesang pasrawungan mirungganipun wonten ing pasamuan, kadangkala awake dhewe arep cawe-cawe pelayanan ing pasamuan sok-sok ora pede, merga ora duwe keterampilan, utawi merga pun sepuh, utawi merga duwe dosa, utawi merga akeh sing ora seneng, saengga yen arep cawe-cawe minggrang-minggring ragu lan mbok menawi awake dhewe ora digagas dening para pengareping pasamuan. Menika dados salah setunggal situasi sing kula yakin umat alami wonten ing lingkungan menapa dene wonten ing paroki. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti Yesus nimbali murid menika boten namung sing mitrat penilaian umum sae, ninggih kadangkala Gusti radi deliyor sing ditimbali murid sing mbok menawi sacara pitungan tiang kathah ora masuk daftar. Sinten menika? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 2 ayat 13 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang pinggiring telaga lan wong-wong kabeh padha sowan. Gusti nuli paring piwulang. Nalika tindak mau Gusti priksa Lewi anake Alfeus lungguh ana ing pabean. Gusti ngandikani, "Melu aku." Lewi menyat lan nderekake Gusti. Bareng Gusti lenggah dahar ana ing omahe Lewi karo murid-murid dalem, akeh juru mupu bea lan wong dosa sing padha melu pesta, awit mula akeh sing nderekake Gusti. Dene para ahli kitab lan para parisi padha weruh Gusti kembul dahar karo para juru mupu bea lan wong-wong dosa, nuli padha kandha marang murid-murid dalem. "Gurumu kok dahar lan ngunjuk karo juru mupu bea lan wong-wong dosa?" Midhanget tetembungan mau Gusti Yesus paring wangsulan. Dudu wong sing waras wiris sing butuh dokter, nanging wong sing lara. Lan tekaku iki ora ngundangi wong-wong utama, nanging wong-wong dosa. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk
Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus nimbali Lewi, putrane Alfeus ingkang nembe lenggah wonten ing pabeyan. Mila Lewi menika juru mupu bea sing pancen tumraping tiang-tiang jaman semanten menika golongane wong dosa. Menapa ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus temtu nggih adamel pro kontra, mesti ya agawe geger, awit pranyata Gusti Yesus sing kaanggep nabi malah nyedhaki wong-wong sing dinilai dosa. Kados sing masyarakat kula panjenengan kemawon nggih, nek wonten tiyang sing terkenal dosa utawa awon tumindake elek, yen awake dhewe terus cedhak karo wong-wong ngono kuwi, mesti awake dhewe dicurigai. Nek ora dicurigai ya minimal ana prasangka-prasangka sing elek marang awake dhewe. Gusti Yesus wantun ngadepi risiko sing mekaten, awit prinsipipun Gusti kados ingkang dipun cariosaken ing pungkasaning Injil. Dudu wong sing waras wiris sing butuh dokter, nanging wong sing lara. Lan tekaku iki ora ngundangi wong-wong utama, nanging wong-wong dosa. Kados pundi Gusti Yesus asung kawilujengan tumraping tiang-tiang boten namung amargi gerah utawi kabondo ing setan, ning merga anggenipun gesang menika kapenuhan ing dosa. Tiang-tiang menika nggih nggadahi hak nampi sih kawilujengan dalem Gusti, boten namung tiang-tiang sing wis bener, tiang-tiang sing wis apik. Mila wonten ing gesang kula panjenengan, wonten ing brayat kemawon lah, komunitas sing paling cilik ana ing pasrawungan, anak loro menika kadangkala ya ora kabeh apik. Awake dhewe kemawon sakjroning gesang ya mesti tahu tumindak sing elek, tumindak sing dosa. Mila Gusti Yesus rawuh ing alam donya boten namung nampi tiang-tiang sing wis resik, sing wis apik, sing wis becik, ning ya Gusti Yesus krana sih kawelasan dalem ngersakake ugi tiang-tiang sing durung apik, sing isih lelumban ana ing dosa menika wangsul purun nampi panjenengane lan purun derek panjenengane nilar sedaya dosa lan tutburi Gusti, kados ingkang lajeng dipun lampahi dening Lewi. Rikala Gusti Yesus nimbali melu aku, Lewi menyat lan nderekake Gusti. Menika ingkang dipun kersakaken Gusti soal biyen tumindak ala, soal biyen tumindak dosa, soal biyen mbok menawi ya memeras. Jenenge tugase Lewi menika memungut pajak, mbok menawi ya korupsi, nguntet lan sak panunggalane. Wonten kasekingan lan dosa sing disangga, ning yen purun menyat lan nderek Gusti, nilar pagaweane sing lawas, Gusti kersa nampi lan Gusti kersa ugi dhahar sareng kaliyan para juru mupu bea lan wong-wong dosa. Gusti pengin bangun paseduluran kaliyan tiang-tiang menika supados boten ajrih anggenipun kepengin caket rumaket kaliyan Gusti, pengin tangi menyat nilar sedaya dosa-dosane. Menika kula kinten situasi sing dibangun dening Gusti supados tiang-tiang dosa ampun ajrih yen pengin martobat. Awake dhewe kemawon umpamane yen tumindak dosa biasane kan nyimpen dosa menika, ndelikake dosa menika. Awit menapa? Wedi yen dikonangi wong, wedi mengko wong liya nganggep awake dhewe ala, elek, awon, merga ya harga diri, merga ya gengsi. Mila Gusti Yesus nyaketi tiang-tiang menika supados boten ajrih
lan ngraosaken bilih Gusti bakal nampi tiang-tiang menika kanthi tinarbuka, boten bakal nyeneni, boten bakal ngukum lan sapanunggalane, ning ngrengkuh ngayomi. Mila Gusti rawuh kados dokter sing dibutuhake wong-wong lara. Tiang-tiang sekeng, tiang-tiang dosa, tiang-tiang sing kaanggep awon, butuhake tiang-tiang sing purun nampi kanthi welas asih. Mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang dumawah ing dosa nggih wantun tangi lan wangsul malih tutburi Gusti, lan yen kula panjenengan sampun dados tiang-tiang sing sae, monggo mbangun iklim supados tiang-tiang sing dosa wantun martobat merga awake dhewe tampa kanthi tresna. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.